Danang lan ugi sesepuh-sepuh lintunipun monggo kula aturi minggah dateng pepanggungan. Monggo Mas Danang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun agunging panghormatan para bapak ibu lan ugi para bini sepuh aji sepuh ingkang kita mulyakaken. Sugeng dalu sugeng pinanggih kalian campur sari agung jaranan turangga budaya ingkang mijil saking Dukuh Sumberjo, Desa Nglurup, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung, ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Danang, ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Suji lan ugi Bapak Jiar dalah Bapak Juli. Ingkang sepindhah ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Boten katalumpen sholawat sarta salam kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang paring pinten-pinten kenikmatan saengga kula lan panjenengan sami saged pinanggih wonten dalemipun Ibu Purwanti kalian Bapak Ali. Ibu Purwanti dalah Bapak Ali hamo gugati ngislamaken ingkang putra ingkang nami Muhreza Erlangga Saputra. Mugi-mugi dados to anak ingkang soleh migunani nusa lan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun kula matur suwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa lan ugi staf-stafipun ingkang kersa paring izin utawi palilah minggahipun Bapak Muspipka ingkang mapan wonten Kecamatan Sendang ingkang kersa paring izin utawi palilah sahingga kula saking keluarga agung turangga budaya saged pentas wonten dalam mriki kanthi boten manggih alangan setunggal punapa. Salajengipun kula matur suwun sanget dumateng dulur-dulur YouTuber saking Tulungagung matur suwun sanget rawuhipun kawula hanamung matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapak Ibu ingkang minulya, mbok bilih wonten atur kula ingkang boten ngresepaken penggalih panjenengan sami. Kawula hanamung manungsa lumrah ingkang kathah tumpang sohipun luput lan salah. Sesantinipun turangga budaya tetepa Jaya Wijayanti kalis ing sambikala rahayu rahayu ingkang pinanggih. Nuwun. Bapak Ibu ingkang minulya, saderengipun pagelaran seni jaranan kita wiwiti, monggo kita sarang-sarang mirengaken Mares Turangga Budaya. Monggo kula aturi jengkar saking sasana pagelaran para presiden-presiden. Yuk kumpul.
warga jaranan turangga budaya micil saking duka sumber reja nglurup sendang ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Danang mugi lestariya kabudayan kita turangga budaya tumandang. Warga jaranan turangga budaya micil saking duka sumber reja nglurup sendang ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Danang mugi pinaringan mring yang maha agung turangga budaya kumandang. So warga turangga budaya micil saking desa nglurup sendang Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Danang mugi pinaringan mring yang maha agung turangga budaya tumandang. So warga turangga budaya micil saking duka sumber reja nglurup sendang ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Danang mugi pinaringan mring yang maha agung turangga budaya tumandang. Ayo nger. Ya. Wata tidak. Ya. Gini kontrol vokal sama tambahin mas. Ya. Was. Iya. Ayo le. Ya. Ya.
ayo as wes so wes alon ger os aduh yung os ayo as ayo berkencang warudaya ditekor wong karo siji sapa sing gawe iki taulon beya as wah turun kok kagerak sekirat sikil bedruk gedal lampai para prajurit turangga budaya yen kinandra kadya numbak penyungku mambah lampai loh as iya as loh as ya prayitna sing ati-ati ayo manseng kuna manseng kini kula kang nyadong dawuh mas iya ger enak ger ngati-ngati ya ger wah nggih mas wah aduh wah aben kepecut ae man wah aduh iki nek os iya os rada kiras ya lagi wah boten ati damel balapan wah apa yang ngono wah gladang lah wah rontok winggir man rontok winggir ayo ger was yo was le was was
Ya. Ayo ger. Wah. Wah. Sing wat-wat wes. Yo. Yeah. Oh. Just. Ya iyo, ya. Job. Yeah. Yeah. Oh. Goyang gigi. Job. Job. Berhibur bersama Turonggo Budaya. Mas Jana. Yo, yo. Sopo bisa aranono kuwi jenenge apa aduh enek rasane lagi guri tinulat klopo abang ijo warnane saka bohong asale wong rawurung yen sombong mung blanggang-blanggong so awas tandure wasumilir tak ijo royo-royo tak senggo kepanten anyar ayo biar ojo lali karo GPC ayo awas ayo nduk Vina Turonggo Budaya.
Hita so so wah ayo ya oh iya lo ya yo. Awas. Ya. Saja pantes terkatone ayu rambute lirik terkatone ayu jebulane sedene jenengku sapa bisa aku anding sliramu prawan desa sing katone lugu awake cilik ora pati lamun yen ra weruh sirahku dadi keluh Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora ngowati Dek Sutini perawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jalko apa dik mesti tak turuti kelambi anyar bakal tak tekani apa kowe jaluk kalung sing gedhi waton sliramu gelem tarapi awas ye Sek lolo ayo prakonco nonton jaranane turangga budaya
Turangga budaya nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku napa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Selamat malam semuanya. Tak suwun rina lan wengi mugi-mugi Gusti nyejabahi boten napa-napa sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni ayo jaran trekking jaranan jaran trekking so taun nono wintonono tak anteni ing bojo ing tresna balung kopong bebasane mong katon katon siramu wae ya tak suwun rena lan wengi yo lo boten napa-napa kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni ayo ya asik turangga budaya lo iki ayo nangis sajroning atiku nalika sliramu yo apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi
Yo oh. Tresno apeleng apa bebasane mangkatan ton sliramu wae tak suwun rino lan wengi mugi-mugi kasih Lho. bisa kumpul kaya wingi uni Awas. Woi. Aja endoyan kowe sekti pamora kladhep aku. Aja. Ya. Oh iya, mana? Ayo. Iya. Oh, Iya. Wes. Iya. Wah, iya.
aja takon terus kawen wadi-wadi karo aku ya wah wah ojo kebelang belo iki oh oh wah ya oh ayo ngono oh ya tampan ono iki oh lo aduh wah yen kowe ora kena tak eman ya tampan ana iki ajiku bala sewu tokno kowe duwe aji ya tandingane ora kuat as wah yo bos wah awas lo wah lo dah wah lagi para hadirin, para penonton sangat ramai sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mek sampean tak sing jawab. Kok sing jawab paling yo tak kei hadiah. Kok teko ngomah sapine sing duwe sapi mana? Sing duwe utang sesuk-esuk iso nyaur utang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wow, kados enten Bapak Lurah. Sampun kondur napa dereng? Sampun. Oh, dirose sampun Pak iki. Ngarturaken wilujeng dalu Bapak Lurah. Nggih, turangga budaya menika pentas wonten dusun duka Sumberjo nggih Pak Bu.